Wilujeng dalu, Mbok. Rondo tuwek budek. Selamat malam. Oh, selamat malam. Oh. Ya. Apa? Hah? Apa? Iki jan gareng ki budek asline kok. Padha budek. Aku takon apa? Eh? Aku takon apa? Dare wis mangan ngono. Lho, jek utah sego kurung tak pangan. Wah, bosok kupingmu yo anok. Lho, jek utah sumpah halo. Iseng bosok ki kupingku apa kupinge gandeng? Lah ke mau apa wis mangan ngono ta? Lah iya. Ora. Piye kabarmu? Aku ngomong apa? Oh. Bocah iki umur. Loh, lambeku. Iya. Piye niki le Pak Bu sing asmane mbok e gandeng rada rene sing mriko gen priksa nggih. Nggih, nderek. Mbok e gandeng. Nggih, nderek pli tepangan kula. Pli tepangan kok pli tepangan piye? Nderek tepang. Nderek nggih. Apa? Pli tepangan. Nggih. Kok iso nderek pli tepangan iki? Mbok e gandeng ya Allah ya rek. Piye, Mbok? Alhamdulillah ya ora ketang nrek-nrek. Grekel-grekel awak dhewe mau tekan kene. Aku teko alas sing pertama mau lak gede banget. Iya. Terus mlebu alas sing kedua langsung reaksi ya Allah. Reaksi piye? Luwe. Iya wene kan teko kene wis disugoto maneka warna darah. Oh, tenan, tenan. Oh, teh gendul. Teh botol kok teh gendul. Tengah teh botol. Terus anu wedang teh tubruk. Dereng kok mimik lho Mas aja dikukut sik lho. Nggih, terus. Terus. Panganan cemilan ki. Oh, jengkleng ki. Pangapunten nggih, Pak. Swantenipun mboten patoso sekecok. Lha wong sing ora kepenak ki suarane kok dadak ngene iki apa pengaruh? Eh. Kene kene kene. Oh, lah bocah ki uripe rung katek suwe iki rene. Rung katek suwe dengkulmu kuwi. Kowe mumune mau pangapunten, Pak. Swantene mboten patek sekecok. Lah ngoten mbok ngeknekke iki ngopo? Kowe nek ambekan iki to. Kowe nek ambekan liwat irung. Paru-parumu manggone neng ndi? Neng dodo. Neng dodo kene. Lah aku lak ya benake to. Matane ra. Enak ngemuni mak ciut. Hati mangke bojomu kae. Wah, aku mara-rono iki tak kira itu nek-nek wong nggo serandal lewat neng kolah apa piye ngono. Mosok nganggo serat. Wah, nganggo dastri mlaku eplek-eplek-eplek. Mbok enakne iki kon nganggo BH. Ora mlaku telu eplek eplek. Lah ujune ya isin kok nang kelas 6. Kok eh rene ya tak kandhani. Kelas 6 meteng kok banggane ra mekak. Oh lah mulo pikiranmu ki ra nyandak mulo bojomu ya demenan. Eta omongi. Eh. Eta kono wis tentrem. Kono wis tentrem uripe. Iki lho ngrembug masah ento iki lho. Wong kelas 6 SD meteng kok. Seneng men iki lho. Ya seneng no wong jenenge saiki wong dadi manten ya Reng. Lagi rong tahun ora ndang meteng-meteng. Kowe bingung lar goleke usaha. Lah aku kelas 6 meteng kowe ora ngerti to. Ya berarti sing ngeteng iki ya teko. Eneng. Endi wonge? Ngapa iki Pak Lurah nyok tak kuwek rek. Lah iya. Nyuwun pangapunten lho Pak, nyuwun pangapunten saestu Pak. Nggih dianggep mawon niku wong edan ngoten mawon lho Pak. Eh sing kandha sapa? Aku arep salamane pekewoh lho. Lah ngopo? Anake ra ditili ya. Rong taun po telung taun randang di anak gampang. Piye? Diurutke. Lho. Di pijet urut. Alah alah bodomu. Nganggo pluruti ngono ki. Diurutke kok RT 1 to kok RT 3. Eh kayak kerana, gue ramat tang, tolong tahun, terus metode ben metang di, diurut ke, sekolah RT siji, si tengah RT telu, gue mangkat sekolah ngomah kila, biar mangkat ngurut kecik ngeniki, ya, gue entor orang RT melaku mulus ngeni, aku gak kesusu dek, mau esok subuh kan berpayangan, berpayangan, nggak salah, RP bablas neng bandara atau pingin ane, terus. Ya Allah. Macet, mobil. Macet. Lah ngopo? Supirku ngomong, "Mbak, medun sik." Lah yo kene ademe kaya ngene. Temperature munggah. Ya Allah, Mbak. Mbak. Neng. Aku tak wis tau krungu to kaya ngono kuwi. Temperat
temperatur, Mbok. Sing bener kuwi temperatur. Dudu salah katur. Lah wong ya subuh-subuh aku ya turu. Dadi ora patek. Temperatur kok salah katur. Lho nek salah katur, nek munggah iki terus teko ngendi munggahe bayangno. Temperatur. Ala kacek sithik kok ya ora apa. Temperatur. Jo kleru nek, Mbok. Ora mungkin kleru wong sak apalke kok temperatur.